diajeng nggih dalah Kang Mas mulih teko gawa tresna sing gedhe ya sesarengan riyan ada Bapak Soekarno kula wau badhe ngersakaken Taukil Wali panggih dipun wakilaken dhateng sinten niki dhateng kula sakmenika ikrar Taukil Wali panggih anggenipun ikrar menika ikrar piyambak napa dipun bimbing kalian Mbah Mudin dipun bimbing kalian Mbah Mudin senasa mangke anggenipun Taukil Wali menika dipun bimbing kalian Mbah Mudin ananging sejatosipun niat menika medal saking manahipun panjenengan piyambak panggih sakmenika nderek menapa ingkang dipun aturaken Mbah Mudin salam kalih kula monggo radi maju sekedhik monggo Mbah Mudin dipun bimbing Taukil Wali. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Naib panjenengan kula aturi makili nikahaken putri kawula ingkang nami Bella Dwi Astuti pikantuk priyantun kakung ingkang nami Muhammad Khairul Anam kanthi mas kawin arupi seperangkat alat salat saha arta kang 100.000 rupiah kabajar kontan Kula tampi panggih pasrah wakilipun panjenengan kangge nikahaken putrinipun panjenengan Mbak Bella Dwi Astuti pikantuk Mas Muhammad Khairul Anam kanthi mas kawin kasebatipun bayar kontan. Dan saya dumateng para saksi lan umumipun sedaya ingkang hadir wonten mriki kula nyuwun persaksianipun panjenengan ugi doa restunipun panjenengan sami mugi-mugi anggenipun nikah Mas Muhammad Khairul Anam pikantuk Mbak Bella Dwi Astuti tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Dari sunahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saderengipun icap kabul kelaksanaan kula wasaken khotbah nikah rumiyin khotbah nikah biqadarin ingkang sawanci mangke sampun dumugi waosan istighfar kalajengaken maos syahadat mangke anggenipun maos sareng mangke Mas manten, Bapak Wali, Mbak manten, para saksi lan sedaya mawon ingkang hadir wonten mriki mangke nderek maos istighfar kalajengaken maos syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin wa abhamana bi syari'atin nabiy karim asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul adil amin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك بكل وقت وحين أما بعد أيها الخادرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم أن نكاح سنة من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى بالقرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم
yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa li walidina wa li masyayikhina wa li syairil muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Monggo. Astaghfirullahal azim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ya akhi Muhammad khairul anam Zawi juga alama amarallahu ta'ala bihi min imsakin bi ma'ruf bin au tasrihim bi ihsan. Ya akhi Muhammad khairul anam bin muhdari ya Pak. Engkah tuka wajawat tuka bi biladwi astuti binta Soekarno mauliyatan abuha alladhi wakalani bil mahri adawati sholah wa khamsatu miyati alfi rubiyatin halan qabiltu nikaha wa tazwijaha bi mahril madhur halan. Tes pendiri saksi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil. Sayang, aku ingin berbicara kepadamu tentang apa yang tengah aku rasakan. Ada apa, katakanlah semuanya. Bukan dengarkan duhai cintaku. Rianada S Pro Audio. Bila nanti orang tuamu tak meridhoi dengan apa yang ku rasakan padamu, semua orang tua ingin yang terbaik untuk anaknya, begitupun orang tuaku.
Wilujeng Siang Nun kawula nuwun mugi rahmat saha sing Gusti tansah kajiwa kasalira panjenengan sedaya dalasan kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sagunging para tamu kakung putri ingkang bagya mulya. Rikalegahan kula sampun keparengahan nampi sasmita tengara saking Pujaga Agung niki panjenenganipun Eyang Suwanti awit hangingti sasana swasana tumapasiyeng daya upacara paharekyan mila mekaten rikalegahan kula katur dumateng sedaya ingkang keparengahan maraga ing antosipun niki kadang pangrengga busana Hani Dwi Wedding Organizer ingkang miji saking tlatah Jogorogo Kadipaten Ngawi keparengos samapta sargati dhateng kantun kadang-kadang noe fotografi video syuting rikaligahan ugi keparengos samapta gati dhateng kantun kadang-kadang campur sari kang dipun sengguyung S-Pro Audio Sound System ingkang miji saking tlatah Gebung Kadian Kedunggalar Kadipaten Ngawi. Bila mekaten rikaligahan hanging sasana swasana tumawa siang daya upacara pahargyan tinarboga sesarengan kanthi waosan umul kitab suwawi kula dherekaken. Liridhalillahi ta'ala wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala hadiniyah wa likulli ala niyatin salihah maqbulan bisyirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mugi kanthi wasan umul kitab lumadhining adicara titikaligahan saged kalaksanan kasembadan lulus niskolotan manggih pambengan sakara-kara amin amin ya rabbal alamin. Cahna pahargyan tumeli kawitan kula katur kambugadi niki panjenenganipun Bapak Soekarno dalasan Ibu Sukinah monggo keparenjing karo manjing pamadi putri hangapit Roro Ayu Dihayu Bella Dwi Astuti saking tepas wangi kinati manjing sasana ri nanggogung kunjuk katur kadang pangrengga busana Hani Dwi Wedding Organizer keparengos sargati meratisaken mijiling Roro Ayu Dihayu Bella Dwi Astuti saking tepas wangi kinati manjing sasana ri nanggogung ingkang kadharaken pager bagus pager ayu ingkang asta pun nang buga jenar unjukan tirta wening miwakang pun nang slindur kang hawarna gula kelapa pelak nem Depiong ban ana teja mantrengku gegono yang titeja nugraha jati saking ngarsaning Gusti pinaring ingkang keluarga kula wangsa panjenenganipun Bapak Soekarno dalasan Ibu Sukinah Sikrodaya sinegar kanthi janur kuning aja tulak lamak marang janur kuning
nanging gedhe dayane ya ampuh kasiyate. Katitik jaman Ramayana kalis ing beda pangrencana. Bali wis maniki lurah Togog Carawita. Awit tinengeran janur kuning. Godhong waring ingkang kinarya dadya pangayoman. Godhong endong-endong minto pandongane kang samya lenggah. Godhong tebu ya anteping kalbu. Dateng kanten wujuding pisang raja kang kinarya dadya tuwuh. Keparengan nerwaken pindaning raja sadina ratu sadalu titika lenggahan paharegyan. Ari piniji Surya pinilih yang Mujung Agung niki panjenenganipun yang Suwandi. Sigradaya panjenenganipun Bapak Soekarno dalasan Ibu Sukinah. Hangapit Roro Ayu Diayu Bella Dwi Astuti. Sekaring kedaton ingkang kakanthi manjing sasana rinenggung. Lamun to sinawang genya hangagem busana pindha busananing garwa Paramiswarinata tinon saking Mandrawa ya Rama Pyor pating calorep kadi kilat hasesiring. Amucang kanginan dene Rala mangsana ya membat maraga luminggang ing wareh. Mula ing wadana sumula gilar-gilar kadi kencana kang binabar. Sunaring netra andam marakanginan lumuri salira sinembuh endahing busana akarya cingake kang samya humyan. Dugi ongyane kang tinuju niki Siti Hinggil Pinaturata. Sasana Paningrat Agung Sigradaya. Roro Ayu Diahayu Bella Dwi Astuti kapratisaken lengganing madyaning Damparadenta. Waredine piyambakan hangrantu praptaning priya kinasih kang dadya pepujaning nala. Satemah hangelangut tumbas santan desa Bendung ana ing kayun. Mila mung tansah tambuh genya kayung yun. Kasaru praptaning putri Domas Tarangpadi ingkang asta wujuding boga Jenaranja Antirta Wening kang kinarya dedaharan putra putri temanten nalikane Den Wisuda talining akrama. Nuwun kawula nuwun Bapa kepareng marak sowan Bapa. Monggo Bapa menika wujuding boga Jenaranja Antirta kang kinarya dedaharan putra putri temanten Bapa. Yoh Nini tak tampa banget panarimanipun Bapa Nini inggih ngestakaken dawuh kepareng lengser Bapa sing ngati-ngati ugi kepareng marak sowan Bapa. Monggo Bapa menika wujuding Bakara Kencana Mulya Oneng Swidur kang dados sarana tumapak ing upacara jauh Bapa. Gene Nini tak tampa banget panarimanipun Bapa. Awit sliramu wis kena dadi tepa malu piyo labuh labet darmaning uripmu. Mula Bapa mercaya marang sliramu ya Nini. Inggih ngestakaken dawuh lan sira wira kepara sowan ngestakaken dawuh Bapa. Pun Bapa uga mercaya marang sliramu ya Wiropati. Morage ditampani wujuding Sekaradi Mancawarna kembar mayang kang sakembaran kang dadi sarana berat memalan putra sakloro nalikane Den Wisuda talining akrama. Inggih ngestakaken dawuh Bapa. Kula tampi Sekaradi Mancawarna
kebareng lengser manjing paleran putra Jalu Bagus Muhammad Khairul Anam. Ya Wirapati tapangestoni aja sing laring Subasita muga bisa rahayu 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 kang dadi lagumu Wirapati. Mijil langeniro sang kina rebak badaya yuwarnan niro solahira winggit ler narpati sang Narapati sari Dukyung Jani kang tinuju Putri Damastarang Pateng Asta wujuding tirta pamberat mala sekara dimanca warna nggih Pareman Raka Mas Bagus Muhammad Khairul Anam sigra daya kakanthi jengkar manjing sasana pahargyan kadherekaken Rama Ibu keluarga agung pengarap pengiring temanten kang mijil saking tlatah Berokan Banyukuning Bandungan Semarang Jawi Tengah titikal kari mangkit tanggap wacana long tinampan
badhe kalaksanan saderengipun upacara dhaup. Mila mekaten kula katur dumateng panjenenganipun Bapak Wahidin keparenga samalwa gati ugi boten kantalumpen nggih panjenenganipun Bapak Soleh ugi kepareng hanyaken dumateng kawula mekaten inggih. Saking bilih kakung semabuting kabagya mulya rikaligahan Raka Mas Bagus Muhammad Khairul Anam kakaligen jengkar manjing sasana pahargyan lamun tos nyawang pindhane maestra kang ginerekca. Menyarmawa Praba sumirat hamba Barateja kang moyo-moyo saya dangu saya cetha saya caket saya ngalila lah menika tata janing Raka Mas Bagus Muhammad Khairul Anam manjing sasana pahargyan ya kendel tindai Rama Bagus Angrantu laksitaning adi cara candhaipun Pratandha Maestra kang ginerek kakandhek sawetawis. Saking wilega kakung semaputri kabagya mulya rikaligan hangabariatur rikaligahan lung tinampan badhe kaleksanan pidhawaken kaca katur dumateng pepundhen kawula nggih panjenenganipun Bapak Wahidin keparenga sadra gati hangaturaken pangandikan pasrah ugi pangandikan pasrah dhaup sasana mulya sabda katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah ma ba'da. Sih rahmat dan rahayu mugi tansah nyawiji manjing ing jiwa Raka Panjenengan sasan kula sakung waradin dumadi. Nuwun kula nuwun wonten kasanipun para sepuh bini sepuh saha adi sepuh ingkang tuhupana ing kaweruh miwah lebda ing sesuluh ingkang tansah katengga menggah pituduh. Wonten karsanipun para alim saha para ulama ingkang dalu lan rintinipun tansah gegebengan kitab suci wahyuning ilahi nggih Al-Qur'anul Karim ingkang mesti kemawon mahambek luhur ing dharma. Wonten karsanipun para pangembaning praja wonten ing laladan Jati Gembol Kecamatan Gedung Galar Ngawi ingkang tansah sinuyudan dening sedaya warganipun ingkang mesti kewala luhur ing dharma. Ugi wonten karsanipun para bapak saha para ibu pinenggah sedayanipun ingkang mugi tansah pinayungan dening Gusti Allah ingkang Maha Wilasa. Ugi katurpanipun Bapak Soekarno dalah Ibu Sukinah dalah taling basa ingkang mesti kemawon tansah bagya mulya. Raos syukur ingkang boten tinukur tansah kunjuk wonten asripun Gusti Allah ingkang maha luhur. Awit sampun kepareng paring nugraha, sampun kepareng paring pangayoman panganti miwah panjangkung
lumampahing kula sapraitaken saking laladan Berokan Banyukuning Bandungan. Dugi laladan ngriki tansah pinanggaking kawelujengan satemah saged sowan wontenipun Bapak Soekarno Dalla Ibu Sukinah. Wasan solawat ingkang tanpa kendhat minangka panjunjung saha pangagung-agung dumateng piyantun agung nggih Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Minangka palubening umat saindhenging jagat ingkang panjenengan kula tansah ngrantu hanyadong menggah syafaat lan mugi kewala tansah kakeni minangka umatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak sapa ribu adi lenggah ingkang pantes sinubaing pakurmatan, kasdu hanembali kula pun wahidin kula ingkang minangka talanging basa saking bainipun Bapak Muhdori dalah keluarga ageng. Boten ateges kula murang ing tata krami namung karana hanyarung jagung. Derek dawuh saking bainipun Bapak Muhdori boten ateges piyambakipun kirang pono anggenipun ngrakit basa duwe nukara. Namun sedaya menika piyambakipun nembe sinung ing kabagyan satemah sedaya ingkang sampun kaenthok-enthok wonten sadèrènging nala ilang dan tanpa tilas pindha Juladara kasapu ing maruta. Ing pramila ing wanci menika bainipun Bapak Muhdori dalah keluarga ageng Hamidaya pribadi kula ingkang sepados ngaturaken minangka lenging sedya untering gadi besawan kula sarombongan saking laladan Berokan Banyukuning Bandungan. Ingkang sepisan bainipun Bapak Muhdori lumantar kula ngaturaken sungkem pangabekti katur bainipun para sepuh pinisepuh saenipun ingkang mugi tansah pinayungan dening Gusti Allah ingkang wiwilasa satemah saged paring pitutuh piwucal marang para putra wayah kinasih saenipun. Ingkang salajengipun penipun Bapak Muhdori ugi ngaturaken salam taklim katur penipun Bapak Soekarno Dalla Ibu Sukinah. Mugi Gusti Allah ingkang Maha Sidi ingkang Mamirah tansah paring nugraha manjing wonten sak keluarganipun satemah saged bagya mulya ing salami-laminya boten namung kanthi wonten ing sepedal punika kewala. Para bapak sapa radi lenggah ingkang tuhu kinurmatan. Minangka undering gadi lengah sedya besawaning kula sakadang besawanipun Bapak Muhdori sakadang sak rawang sak pangombyong. Kados ingkang sampun rinembag gumulong ing Rembag bilih ing ari menika bainipun Bapak Muhdori dalah keluarga ageng hanyawanaken putra kekudanganipun putra kang kinasih nuninggih Mas Bagus Muhammad Khairul Anam kasuwun hamenyuwanaken wonten kasenipun Bapak Soekarno Dalla Ibu Sukinah ing pramila ing wekdal menika kanthi wasan bismillahirrahmanirrahim lumantar kula Bapak Muhdori amasrahaken wonten panguwasaning Bapak Soekarno Dalla Ibu Sukinah salawat ageng. Mugi tansah kepareng paring piwucal ingkang sae satemah anggenipun ambyur ing samudaning Brahini Agung saged ayem tentrem sak lami-laminipun. Ingkang salajengipun para dilenggah suwan kula sarombongan warga ageng Bapak Muhdori ugi ngasta angsul-angsul minangka kridaning para keluarga ageng kathah ingkang kabekta minangka tandha angraketaken anggenipun bebesanan. Mugi saged tansah ayem lan bagya sedayanipun tansah cinakecukupan dening Gusti Allah ingkang Maha Wilasa. Satemah saged rahayu ingkang dinemu. Para bapak sapa ruwat dilenggah ingkang salajengipun. Pilih sak mangke mbok pilih anggenipun
kula sakadang sak rombongan saking laladan Berukan Banyu Kuning Bandungan. Bapak Muhdol telah keluarga ageng anggenipun ndherekaken lempeng acara it kawitan demi pungkasan sak mangke sampun paripurna. Ing pramila nyuwun tambahing pangestu, nyuwun tambahing donga saking panjenengan sedaya para rawuh mligi kanthi benipun Bapak Soekarno dan Ibu Sukinah. Anggenipun kula bidhal sarombongan sak pangaping sang penganten kakung awit menika dalem. Dumugi rompok kula sewang-sewang tan mangke aradan satemah saged wilujeng nir ing pampeng. Ingkang salajengipun mesti kiwala anggenipun para kadang-kadangipun Bapak Mohdoriya telah keluarga ageng. Anggenipun sowan kirang Subasita rehing tata krama awit lare dusun warga dusun lumantar kula ugi pengenipun Bapak Mohdori nyuwun agunging pangaksama. Ingkang salajengipun para bapak sapura ibu, kula ingkang minangka raga sampeting wicara mriki mawon anggen matur awit kawitan dumugi pungkasan manggih kathahing atur ingkang kalantur awit kula namung jalma mangsa limrah jenipun tansah kapurba kawesa dening Gusti Allah ingkang miwilasa ing pramila ing wedal punika kanthi panjenengan kula muteraken lumutring sih jalane diaksami dhateng kula priyangga. Minangka puput peteng atur kanthi santi je lejal-lejaring duwi marga siku muga tansah lejaring kalbu. Senajan mangke ing pangridu muga tansah rahayu ingkang sarwa tinemu. Nuwun matur nuwun. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Kadur dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinabekten datan katalumpen dumateng kadang pisan sutresna Bapak Mohdori sakeluarga lan ugi sedaya rombongan ingkang tansah kawula hormati dumateng para kiai alim ulama ingkang tansah kawula bekteni lan dumateng sedaya para tamu kagum Sumawana putri ingkang pantes sinudarsana. Keparenga kula madheg wonten panjenengan sami awit kula piniki ingkang dados talangipun atur saking panjenenganipun Bapak Soekarno sekalian Ibu hanampi pasrahipun cempaka mulya sasele menika panjenenganipun Muhammad Khairul Anam saking putra Bapak Mudori saking Leladan Semarang. Langkung rumiyin monggo kita tansah memuji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala amba pilih ing ari lenggan puniki kula lan panjenengan sedayanipun tasih pinareng kempal manunggal saged angrestreni pahargyan menika kanthi wilujeng boten wonten aral satunggal punapa. Allahumma amin. Salawat serta salam tetap kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun lan pertolonganipun ing binjang yaumul kiamah. Allahumma amin. Bapak Ibu undangan sedayanipun ingkang tansah kula hormati, amba pilih wontene acara ingkang sepisan panjenenganipun ingkang keluarga saking Bapak Mudori kula minangkani wakil saking panjenenganipun Bapak Soekarno hamba pilih kala wau ngaturaken atur taklim kula jawab kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ingkang salajengipun hamba bilih kula ugi minangkani wakil saking panjenenganipun Bapak Soekarno sekalian Ibu, hamba bilih panjenenganipun ingkang lumantar kala wau masrahaken panjenenganipun Bagus Muhammad Khairul Anam kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim kula tampi kanthi renaning penggalih kanthi asma kekalih boten wonten kekirangan punapa. Ingkang salajengipun monggo kita tansah paring doa mugi-mugi temanten kekalih tansah manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun hamba bilih kala wau wonten pangandikan ngaturaken asul-asul namung kemawon Bapak Soekarno lumantar kula tampi kanthi renaning penggalih namung kemawon Bapak Karno saged pimales moho kaoso. Allahumma amin. Ingkang salajengipun hamba bilih ing pawiwahan mangke sampun paripurna dumateng panjenenganipun keluarga Bapak Mudori dereke kundur namung kemawon Bapak Soekarno derek asesanti. Mugi-mugi kundur panjenengan wiwit ing Jati Gembol ngantos dumugi Semarang manggiya rahayu wilujeng boten wonten aral satunggal punapa. Allahumma amin. Ingkang terakhir dumateng panjenenganipun Bapak Suwanti minangka pujangga kasuwun pratitisaken menika adat widudana ingkang sampun lumampah ing Jati Gembol ing mangke sak cekapipun. Kula cekapi billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngatur panuwun kula ngatur pepunden kalih ingkang sampun kepareng ngaturaken pangandikan pasrah kipan nampi pasrah panggula wentah sampun kepareng jawantasta mugi nampi saya teraket lan supeket kenya sami mawitran lan kekadangan. Wis dumugi wahyaning mangsa kala niki tumawa ing upacara dawuh kunjung atur pujangga agung niki panjenenganipun Eyang Suwanti kepareng sarugati maranisaken tumawa ing upacara dawuh kunjung atur dumateng sedaya para tamu kakung putri nyuwun pangapunten kasuwun jumeneng sawetawis parimbir kabangestu daping temanten kekalih titikanggahan tumawa ing upacara binarung unggeling selawat srogal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika salawatullah alaika asrukul badru alaina fatafat minhul buduru islahus nikmaro aina kodnya baca sururi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta samsun anta badrun anta nurun fauha nuri anta shiru godi anta misbahu suduri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Ya Habibi ya Muhammad
sholli ala sayyidina Muhammad. Ning madyaning sasana mulya Hyang Pujung Agung kepareng meranisaken tumapa ing upacara dhaup lamun to sinawang rinasa pindhane cantuka munya mungguhing warit. Jodoh totali mongso siji tekaning jodoh loro tekaning kabejat ya telu tibaning pati metu manten lan mati jejering urip ora kena hanyela iwis pinusti lamun tara rayu dihayu bela duwe astuti Jinatu Kromo kalian Bagus Muhammad Khairul Anam sinawung pagunting ponang netra saking katresnan saking kakine manten tan kena cinitra ing ukara. Nek madyaning sasana mulya kawis tinggal panjenenganipun Bapa Soekarno dalasan Ibu Sukinah paring tunjukan mring putra putri temanten dimen suci lahir kelawan batin sing nyemangun brayan tansah tinuntun keluarga sakinah mawaddah warahmah. Kumlawi kampunang Slindur Hawarna gula klapa sing abang dununge ana wong atuwa wadon ya sing putih dununge ana wong atuwa kakung banyu loro nyawiji mani madi mani kumala cahya Nur Muhammad Dadya daya panguripan sasat sang laras maya. Lenging griya mangungkun kanduhan rimeng putri sasa kato Nuwun kanca katur Hyang Pujung Agung nggih panjenenganipun Eyang Suwandi ingkang sampun kepareng mranitsaken tumapa ing upacara dhaup. Ugi ngaturaken panuwun kanca katur dumateng sedaya para tamu kakung putri ingkang sampun kepareng paring pandura paduka pangestu dhaup temanten kekalih. Hablas ladrang temanten cok. Sawetara kalenggahaken wonten Bali Wisma sang pinangan tiyat
sasana rine gogo nggih sasana paningrat dipun pratisaken kadang pangrengga busana Hani Dwi Wedding Organisasi ingkang miji saking Selatan Jogorogo Bapak Soekarno dalasan Ibu Sukina kepareng Jawa Tasto kalian kadang besan inggih kalaksanan kasembatan lulus niskala tan manggih ora beda sakara-kara nggih tumapa ing upacara dhaup dipun pratisaken Bujung Agung nggih pepunden kawula panjenenganipun Eyang Suwanti ngaturaken ing paduwun mekaten inggih saking bilih kakung semak putri kabagya mulya ki kepareng nderek dedonga kunjung ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi saestu nyemangun brayan sang pinangantian tansah kebak ridho kebak barokah saking ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Atut runtut dumugi kagen-kagen dinen-dinen tinuntun wonten keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Kawis tinggal kadang pisan niki panjenenganipun Bapak Muhdari sekalian Ibu sampun kepareng lenggah abenajeng kalian kebekati nggih kepareng nderek mangal bagya sedyanipun kang kebekati panjenenganipun Bapak Soekarno dalasan Ibu Sukinah bila mekaten kepareng ngaturaken wilujeng rawuh kunjung katur Bapak Muhdari dalasan Ibu katuran pinarak lenggah kanthi mardikanipun penggalih mekaten ugi boten kata lompen ngaturaken wilujeng rawuh keluarga agung pangarap pengiring temanten ingkang mijil saking tlatah Berokan Banyu Kuning Bandungan Semarang dipun pangarsani pepunden kawula panjenenganipun Bapak Wahidin ngaturaken wilujeng rawuh katuran pinarak lenggah kanthi mardikanipun penggalih boten kata lompen sedaya para tamu kasuwun berkahipun panjura pandonga pangestu mugia Bapak Soekarno dalasan Ibu Sukinah nggih kepareng hana tepi termaning asepuh tansah pinayungan ridho saking asmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala putra putri manten pinaringan keluarga ingkang ayom tata titi tentrem Allahumma amin. Nggih buat temanten berdua selamat menempuh hidup baru. Semoga segera diberi momongan baik laki-laki atau perempuan yang soleh dan solihah. Mas Muhammad Khairul Anam. Derek berso nggih Mas. Nggih. Mangke isyarah jari mawon. Pengen putra pinten Mas Khairul Anam? Isyarah kalis jari mawon pinten? Pengen pinten? Pengen putra pinten Mas Khairul Anam? 2 3 alhamdulillah dipun sekseni nggih Pak Bu. Mas Muhammad Khairul Anam pengen putra 3 nggih. Mbak Bella pengen putra pinten? 3 alhamdulillah. Berarti 3 tambah 3 pinten Pak Bu? Sanggup Mbak Bella? 6 mboten. Inggih ingkang baken tansah pinaringan putra putri ingkang saleh ugi Allahumma amin. Mila mekaten boleh ridho barokahipun saking asmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wasan ayat suci Al-Qur'an kalaksanan kunjung atur sedaya para tamu nyuwun pangapunten sami kasih krisawetawis yen sami wawan pangandikan ugi dedhaharan mekaten kunjung atur panjenenganipun Roko Mas Ustaz Abdul Faiz ingkang kepareng hanya lirani wasan ayat suci Al-Qur'an sasana mulya katur nun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون صدق الله العظيم. Assalamualaikum. Mugi kanthi wasana ayat suci Al-Qur'an saestu Allah Subhanahu wa taala tansah paring ridho paring barokah kudu katur keluarga kekalih nggih keluarga agung sing panjenengan Bapak Soekarno keluarga agung sing panjenenganipun Bapak Muhdari saged lumeber mring bebrayapun sang pinangantian ugi kula lan panjenengan sedaya kawibuhan hastungkara dongak paharekyan mira pekaten kudu katur dumateng panjenengan Bapak Kyai Soleh monggo kepareng ngaturaken hastungkara dongak sasana mulya katur nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti bi adati ma fi ilmika sholatan daimatan bi dawam mulkika. Allahumma alif baina kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif baina kama alafta baina Ali wal Fatimah wa alif baina ma alafta Yusuf wa Zulaikha wa alif baina Khatiba Khadijatul Kubra. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna a'udzubika min ilmi la yanfa' wa min qalbi la tasba' wa min da'wati la yustajabu laha. Allahumma ja'alna waj'al auladana min ahli ilmi wa min ahli khair wa min ahli muttaqin wa la taj'alna wa iyyahum min ahli dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa ngafiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizkina wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma win alaina fi sakaratil maut wa nasata minan nar wal afwa indal hisab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi wasana ayat suci Al-Qur'an ugi hastungkara tengari kalegahan dipun makbulaken dening Allah Subhanahu wa taala napa sedyanipun kambugati nggih panjenengan Bapak Soekarno dalasan Ibu Sukinahri kalegahan bahagia mekaten nggih saking bilih kakung semaput ngabagya sampun dumugi titiwanci jejaring putra ngabekti dhateng tiyang semoga kalih winastan upacara adat sungkeman ingkang kalajengaken upacara adat krobongan jangkep. Boleh boten tumpang sungguhnya hangaras pada kunci katur katang pangkarga busana Mbak Yuhani Dwi Wedding organiser ingkang mijil singing tlatah Jogorogo Kadipaten Ngawi kepareng peran nitesaken tumapak ing upacara adat kalih ewadene tumapak ing upacara adat kalih lamun ta rinasa pindhane sungkem mring Ibu Pertiwi. Saranane wong yun luhung betah lopo lawan golek elinga sabda tama yen wacana kudu manis kapur wangket sembah kolbu sembah kolbu ya sembah rasa jejering wanita ya kudu wani ditata mring kakung ari jalu kawangunan ngalan nisa Kang Mas sungkem bekti kula katur Kang Mas murwakani anggen kula swipa dumateng paduka wong ayu karo aku tak tampa donga dinunga ora liwat muragi ditampani pangestunipun Kakang ya wong ayu inggih Kang Mas kula tampi kula simpen mugi andadosaken cimat paribeh pare santosan ing anggen kita bebrayan Kang Mas ya wong ayu kene-kene jumeneng mangan jali karo pun Kakang inggih ngestuaken jawuh coba lala sedungipun Kakang saka gigir waliket
pusakanipun Kakang wis mbok lolos. Inggih Kang Mas. Awit ora prayoga sowan Rama Ibu nggawa pusaka ya wengi. Inggih Kang Mas. Sigradaya Raka Mas Bagus Muhammad Khairul Anam. Angantira Rayu Diahayu Bela Dwi Astuti lumarap ngabiyantara mring Rama Ibu Handodok handekku hangeka padha lumenggah sembah mangestu padha teka mangkono mangudastaraning priya Kanjeng Rama. Sewageng ing kalepatan nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Awit kula sampun damel ribet penggalih paduka Kanjeng Rama. Sungkem mangabekti kula katur Kanjeng Rama. Ya. Wis dadi wajibe wong tuwa ya nduk tak tampa tak pangestoni bakti marang kakung wajibe wanita ya nduk. Inggih ngestuaken jawuh Kanjeng Rama. wis kana nduk nyuwun pangestu karo ibumu kana. Inggih ngestuaken jawuh. Sinayang ingkang Rama Ibu Kanjeng Ibu, kula pun bela duwe astuti Kanjeng Ibu. Sungkem mangabekti kula katur Kanjeng Ibu. Ugi nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu. Ya nduk, anakku bocah ayu. Bela duwe astuti tak tampa ya nduk. Ora beda welingipun Rama ya nduk. Bekti marang kakungmu ya nduk. Aja pisan-pisan wani karo wong lanang ya nduk. Anakku bocah inggih. Kanjeng Ibu ngestuaken dawuh. Wis kana nduk. Derekno Kang Mas musuhan Rama Ibumu kana ya nduk. Kono nger kantinen garwamu sowan Rama Ibu kene tak sayang lah ambung kene. Liris nendal mayang jroning kalih duping Rama Ibu wis papa padaning ingkang putra. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu Dik Bela Dwi Astuti kene-kene nger anakku bocah bagus sungguh mangabekti kula katur Kanjeng Rama. Ya nger anakku sing bagus dhewe Khairul Anam tak tampa tak pangestoni ya nger welingipun Rama jaganan keluargamu ku angfusakum wa ahlikum naro. Inggih ngestuaken jawuh Kanjeng Rama. Wis kana nger nyuwun pangestu karo ibumu kana ya nger ngestuaken jawuh Kanjeng Rama. Sinayang ingkang Rama Kanjeng Ibu sungkem mangabekti kula katur Kanjeng Ibu. Ya tole anakku bocah bagus Khairul Anam. Ya mung ibu ndedonga ya nger. Muga-muga bisa teka Kang Sira Jangka. Jumbo Kang Sira Kinayu ya Basuki. Kang Sira Esti ya nger. Anakku bocah bagus. Ngaturaken kuming panuwun Kanjeng Ibu. Wis nger. Anakku aja kalantur-lantur kene tak sayang tak ampun kene ya nger. saya madhep saya mantep nggih nyemangun brayan sang pinangan piyet mugi tinuntun wonten keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Paripurna upacara adat sukeman kalajengaken upacara adat kerobongan jangkep kacar kucur guna kaya
kacar kucur guna kaya yen to mbiyen wong liya saiki wis dadi garwa diajeng inggih Kang Mas pun kakang ya wis ngerteni sepira gedene tresnamu marang pun kakang ora beda karo pun kakang tresnaku ya tulus tresnaku ya sejati muga-muga katresnan kang suci bisa manggiya rahayu inggih sesami tetungga Kang Mas ditampan ana guna kaya saka pun kakang iki awakmu ya kudu ngerti tegese pripun nggonku golek guna kaya iki toin nyawa paribasane segara geni tak gonglangi banjir bandang tak lompati gunung jugruk tak jak ngopi betake golek monggo sawetara dipun titipaken Rama kalawan ibu ayo tak kanthi sowan duh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu sawetara kawula titip guna kaya sengking Kang Mas Muhammad Khairul Anam gendendok guna kaya tak tampa tak simpen ana gedhong mulya muga-muga antuk kamulyan bebrayanmu tak simpen ana ing gedhong peteng muga-muga rezekimu ya iso anteng iso kebak ora lokak iso gumolong tanpa kalong syukur bagi iso turah yen turah ya ndang ibadah ana tanah suci Mekah Al Mukarramah ya muga-muga bisa turah blawah nek turah blawah ya ndang gawe omah lan tuku sawah ana sak kidule omah kidul pundi ngarang tok ene wis bengkah barokah rezekine dahar gembul bujana andra wina dahar mangan wis ngarani ya gembul bebarengan wujud katresnan sang pinangantian hilir gumantos nyanton katresnan diwujudaken dulang-dulangan paring tunjukan biasa Indo sami dahar bablas niku mudhot so. Ibu, iki panjenengan Bapak Soekarno dalam sari Ibu Sukina.
fasilitasi karya, kadang-kadang ria nada. Ria ora nek komane dhuwur lho ya. Ono nek riane kok riak. Ora apik dadine ya. Ria nada. Sinenggoyong kadang sound system S Pro.